kepiyat. Cilik-cilik kata. Padahal kepiyat kae. Ning kono iki kadang brambang ora enek pakai daun loncang ning kono. Malahan. Kilo cah, Mak Nur mulai ke pasar, delok sego ki kok gak enek lawu. Nara mantur sing gawe lawu, oh gak enek sing gelem gawe lawu to yoan. Cah-cah ki jan masalah tenan masyaallah. Iki ngene iki lho. Arep masak sayur pipisan karo sayur gancang. Sayur gancang iku di sayur pipis, kae wis mateng kae engko di sayur gancang. Ceritane ki ngono. Piye to banyune semua apa orang kuwi aja mbok utek kae to ngono kuwi lah yo jenenge bulek kaya ngono kuwi jare wis porong sik tak masak iki lho cah bahan-bahane wis cemepak kabeh iki yo iki sayur gancang ya ceritane iki sayur gancang karo gulai pipisan iki engko diulek-ulek kita dicemplungne ben umop sik wis Lan dhewe anu ne ulek-ulekane. Kan ngulek tangan. Yo dijikok sik to ning omah kono. Omah aduh ngono yo anoke. Masak-masak ngono ya. Iya no. Ya mangan ke aku. Ya. Jika balan ki. Wis ulek-ulek ndang kene diulek-ulek ndang. Kayak ngene iki ndang tak ulek sik karo tadi umut sayur gancang. Ku bendang cepet wis awan. Iki masak apa to, Mak? Iki arep masak gancang yo, masak gancang sayur gancang khas Sumatera. Ngene iki lho carane iki. Butuh iki apa serba diiris kabeh, ngene iki bawang diiris. Lah terus bumbune apa ya, Mak? Bumbune yo wis ngene iki wae, wis anti kolesterol iki yo wis enggak usah pakai minyak, enggak usah pakai opo, wis ngene iki wae, diulek-ulek. Gak diulek saeneke diiris kabeh. Oh, diiris kabeh ngono langsung diplung-plung-plungne ngono ya. Ngono kuwi wis. Alah, kayak ning Sumatera ala-ala ngono ya. Ceritane nostalgia ngono. Iya no, ceritane penderitaane mamane Sumatera ki koyo ngene iki lho biyen ki. Masake gancang sak-sake ngene iki. Masalahe tuku minyak-minyak ki larang. Aduh, ora mesti sedina teko tuku minyak kuwi ning Sumatera ki. Sederhana tapi estetik ngono ya, Mak. Nostalgia banget gitu ya. Ngono kuwi ning kono kadang brambang ora enek pakai daun loncang ning kono. Malahan daun loncang, daun tumbar, wis plungne plung, iwak asine digoreng, minyake saiki ae ngono wis karo sambel sapi garam ngono kuwi nek Sumatera ki wis ngono kuwi. Dadi kangen omah Sumatera ngene iki aku, Mak. Iya. Sumatera ki wis ngono kuwi ae wis mangane wis ngene iki wis. Terus bar engko terus brame. Apa brame? Brame ki mangan bareng-bareng. Oh, mangan bareng. Oh, terus waktu segore ning kene ning kiwo ngono kan. Ngono kuwi bar brame bar kuwi ngono kok bar brame nek bar mangan nek mbok penyapi, engko tak seneni engko bar mangan kuwi penyap. Penyapi diberesi. Penyapi diberesi. Wis mangane bareng-bareng ning arep karo nyawang wit kopi ngono lho, Mak. Yo nyawang wit kopi, lha iki nyawang sawah, nyawang wit pari, tarine tanggane. Terus ki anu apa jenenge? Mangane bareng-bareng karo keluarga terus mangane iki jam-jam 12 nek to, Mak. Yo wis pokoke iki jam 12 jam 10. Nah wong kono kira sarane sarapan. Terus sarapan kapan isuk tangi ngombe kopi paling mangan kue loro terus ning kebon. Terus kok jam 09.00 kemasak, kok jam 10 mulai. Terus bunga ngono kae. Ya balik ya, kita makan berameng. Laudem dini kia pulang. Oh, alah, mbak wong Sumatera bae ngono kuwi to. So, ngono kuwi wong Sumatera ngono. Khas Semendo ki ngono kuwi, Semendo Palembang ki ngono kuwi. Iki lho cah, wis umo banyune. Ngene iki. Iki dimone kabeh ya, Mak. Iya no, terus ada uyahe gorene. Uyahe no, iki uyahe. Saiki wae kasih nang engko. Sayur gancang. Iya, sayur gancang iki ngene iki. Gorene terong. Gak usah dikai minyak-minyak ya, Mak. Enggak, wis ngene iki wae. Sayur wong kono wis ngene iki peceklek iki aduh apa-apa. Lah kuwi nak ning Sumatera nek anu makan mesti kagak enek jamur tiram kayak ngono iki. Lah nggo jamur apa? Jamur lot akeh. Jamur lot iki jamur sing anu kae to. Kuwi jamur kok. Iki lak ngepek kok nguri omah kono ki lho ya. Jamur. Wis ngene iki wis tutup. Nggo jamur. Duh, inggo kilo tenah keluarga besar yo Mak Nur ki. Mangan sak kuali ngene iki lho sak krempengan entek masamu yo an wis.
Tenan lah mangan wis karo anu apa gulai pipisan wis. Gulai pipisan kayak iki lah. Kok pasar Sinar ado Lombok, terus tuku iwak loro. Tuku iwak loro ki lho ya. Wis kene dadi tutup bendang mateng. Cah ngenteni sayure gancang kuwi ben mateng sik, ben umum ki ngenteni iki mipis iki dhisik, mipis sambele iki dhisik dipipis, engko dike gulai iwak iki ngono. Dipipis dhisik. Ngono to. Lah niki nak mun iwak saka ndi? Tuku. Lho lah nak rata anu kok ndi gak kayak lah apa iku lah gogo bapakmu ning kono ki lho ya. Mancing ngono ya ceritane. Mancing. Ono. Oh, nek lemone barangnya dicucuri ngene. Jangan kabah jangan bae tukah klek udah masak klek. Lah nyapa? Le kabah ini mama nih. Mak juga mau kuwi aku gak mudeng kok. Wonten wong Palembang ki sing ngono kuwi. Kuwi ki jane ki wong kita jane ki. Ndak urip lho metu dhisik yo saka Sumatera, saka kebun kopi. Yo sing iki kerjanane ki yo an. Oh, ngono ya. Lah aku bagian mangan tok lho, Mak. Kok ora ngerti ngono kuwi iki. Lah iki nek karek mau karek sirap langsung gagal dietku ini ki Mak Jan. Jadi flashback di Sumatera anu kelingan yo. Pamenak ning ndi kae ning kampung iki apa jenenge mak kampung apa? Tanjung Besar. Nek Tanjung Besar mulai sekolah dimasakne mama, sayur jangan apa jenenge mak iki Mak? Ya gancang, gulai pipisan. Ya Allah. Terus wader iki gak wader ngene iki, wader kepiak. Sing cilik-cilik kata? Wader kepiak kae. Cilik ngono kae. Oh, yo karo bunga ngono kan. Namarin, aduh, ngono kae to. Buruan turut sawah wae yo. Mulai-mulai mangan, bermangan langsung turu awan. Tutang-tangi dolan ning kali. Kalau jiko pakai sekelingan ora kae ya Allah. Kita mati sisan mak. Yo sik to Iki belum sik ngono ya ceritane. Oh kena wong belum, wong semendok kono nguleke sampe lembut. Sampai isine iki lho sampe wong kono ki tenan reapit nek kono ulek-ulek yo. Nak ngilem ngene karo ngomong wis ngomong. Tapi dia kabah kemarin itu aku nih cake lile ke situ tuh wedi. Pule dikit pule pipisan ti. Batune ngene iki ora batu sing ngene iki sing gowon. Coba alami. Ngomong. Terus ulekan iki gak ulekan gayane ini iki, ulekan watu lokal tuh. Badanku masalah lah kayak tangan rosone ram. Jarang Samson karo ini saksi kerja cuman piye nek omong goblok semendone wis radong karepe dhewe wis kembenan semene tok wis gawa anduk nginangin karo ngomongnya anake Wis kabeh tuh. Srut. Ngene menah susu. Aku nak kelingan jan. Terong ya terong ngono kuwi, terong gladrek ngono kuwi. Kira aku sendok. Mak katane kayak wis mambu mateng. Ya didelok. Mas, kamu gerak lho, sik. Jare micin gak ada goblok, Mak. Oh iya, makane gak sakake. Wis. Wis Ikut terongnya sedok entas. Sik sedok lek. Mumpal genine masalah. Tapi ki labu sime wis mateng burung ki, Mak? Pas. Iki lho Cah, bumbune wis mateng, wis ready, mending tak godhog sik. Tolong ngeri jikone banyu, lah banyune ndi? Nggo banyu. Lho, lah nggo banyu ki kok nggo apa? Kok kan ning muara kono. Ning anu kono, nggo drigen. Lah, ae nggo drigen. To, ora nggo drigen iki lha nggo apa? Aja lali petene dilebokne. Ki petene dilebokne sik ya Cah ya, ngene iki carane. Bar pete godhong salam. Bar godhong salam terusan iki. Maknya iki Sik. Nih, gini. Iki lho Cah, ndak dipelungne Cah, nang kene. Dipelungne terus iki banyune ditaruh kene. Oh, jadi gak usah go minyak-minyak meneh, Mak. Ngomong hemat ceritane ngono ya iki.
Yo ki anu. Tapi tutupi. Tapi Mas yo sik rung medhok yo mambune wis krasa soalnya nek daun salame lho. Sik ben anu sik. Sik kira. Nek wis bumbune mateng, yo engko nyipake bareng sampai sat. Cah kayune cah bendang hurup genine mati wae kae sing cilik-cilik bendang hurup ayo bendang hurup Yo mak panas koyo dadi ngene. bukane to kuwi bendang mateng Wae lu gak mumpal-mumpal delokno masalah. Ambune wis kedep eran. ngene iki lho Ini ditunggu pirang jam sih mak ini. Halah yo sak sate to Sak sate. ora kok masak sate sak rodok sak ben sak sate sak sap ngono Brambange sisa. aja kok brambang koyo ngono diwarne kuwi wis Sabene kepanasan begini. Tapi kalau kilo ya. jenenge pawang koyo ngono iki rupane lara bedule jobong no kon dindi cepet ri cepet gendine kok mati kok mulek ae to wis ah wis resik-resik mbok menawa gelem burut engko sorene legluk nang hujan beres koyo ngene iki Walah, dikai anu to, jenenge gula abang to. yo ben enak ndak lagi aku ki bar resiki sampah kuwi lho ya aku ndak dibong Iki gula Jawa ya, Mak. yo gula bang dadi utuk-utuk no Iya ya wis lho. nah penajur Ya to alon-alon. Iki sing ngajar ora bulane, malah iwake sing ngajar. Sabiya ya. Kok kon ngene ora mungkin. Alon-alon. Kok enak eram, jajan tak cicipi sik. Mantap. ayo cah wis mateng pepes cah tapi gak iso nggawa siji ngene we nah Betul ada mengkok, Mak. Ya ono sih. Ngapain dulu, Bi? cah gua tepel Tada! Wes dadi kalau masakane semendo ala Mak Nur ya. yo sendala Palembang lalapane ya jepete Iki enek pepes apa jenenge iwak kali. terus sayur gulai Karo sayur pepesan. gulai. Oh, sayur gulai pepesan. Karo apa mak jenenge, Mak? gulai gancang Jangan lupa ya pakai pete ala Mak Nur ya, ki pete hijau ya. Ini tuh makanan apa pendampingnya Mak Nur ya. Gitu loh guys ya. Yuk mari makan dulu guys. Terus enek segone, sayure, enek pepesnya, mari kita makan. Lawe karo pete. ndak pada nyebut ora we Kose pe. Aku nak mana gak karo pete gak afdol ngerti Rama ya. Kudu enek petene ngerti ra iso yo. koyo Kayak ngene pemenah petene gendut ngene iki. Nah, iki nang gone koyo panas yo panas. Bismillahirrahmanirrahim Langsung dicicipi sambel sik yo. Testi mak, masakane Mak Nur testi yo, ditunjuk sik ya. Testi bismillahirrahmanirrahim. Iki yang anak pakanane ala-ala Mak Nur khas Palembang. Iki ngono sayur gancang karo gulai pipisan. Gulai pipisan ikan laut. Bukan ikan laut lah, ikan sungai. Iki ikan sungai iki yoan. Jajal ditesti sik jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti enak toh. Pemenang nak mangan jam-jam 11 baru mulai wong kerja ini. Karo ngoceh ngono ya enak wis. Mangane karo jangane sing sapa jenenge enak banyu-banyune iki para yo syadu banyu karek turu. Iki jenenge dejavu ala Mak Nur ning kebon ya guys ya. Mulai kerja mitel kopi ya kan. Langsung mangane jangan nih wong Sumatera ala Sumatera ngono kae ya. Sayur gancang. Kok aja tori ndang mangan koyo omong ae jane iki ndang mangan. Ya tak imbuh meneh yo tak imbuh.
ngene iki nek kon pagaweanku mangan ya aku nomor 1 ta wong kaya Surabaya kok ya. Aku sih wong Sumatera ya ora ngerti pangan iki wis lali ceritane mak ya masalah. Yo iwake pating glenjer-glenjer niki. Pemene petene. Halo, say hello petene. Selamat menikmati. Ini khas makanan Mak Nur khas Palembang, gulai gancang sama gulai pipisan. Sampai ketemu video selanjutnya. Dadah, kita makan gulai gancang. Jadi jangan lupa di subscribe YouTube channel Mak Nur ya guys ya. Ikuti keseruannya Mak Nur masak-masak apalagi. Nantikan statue ya guys ya. Langsung aja di subscribe ya. Mari makan gitu ya. Tolong kulirnya dibuat dari mangan. Aku kalingan masalahnya masih kemis.